Bismillahirrahmanirrahim. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Al-bab as-sadis 'asyar. Yajib wajib ala al-mu'mini mu'mini ngatasi wong mu'min apa ayu hibba apa arab yang terseneng sapa wong mu'min seneng al-ulama ing biro-biro ulama usulahalan biro-biro wong kang soleh wa yulazimulan netepake utang istiqomahno sapa wong majalisahum ing majlisi para ulama wa yas'alu lam takon sapa wong maing perkara la budha kang ora kena ora pemala maring ulama dados bab sing nomor 16 nggih menika nerangaken bilih tiyang mukmin wong nek ngaku mukmin niku wajib ayu hibba seneng karo ulama lan wajib seneng karo wong sing soleh terus bedene ulama nek ulama niku wong sing duwe ilmu terus dilakoni tapi nek wong soleh ora kudu duwe ilmu tapi wonge apik lha iku wajib hukume mok seneng kenapa kaya ngono. Mergo kapan wong cerita ulama mesti hubungane kalih ngaji utawa kalih ngilmu. Tur wajib nglanggengno nanggone majelis-majelise ulama. Wayas alu perkara-perkara sing diwajib. Terus tiyang kapan sowan nanggone ulama, sowan nanggone kiai niku takon perkara sing wajib. Napa sing bab-bab sing wajib? Ya bab sing hubungan karo Gusti, Gusti Allah. Dadi gak mung trimo sowan njaluk barokah sepuh mboten ning takon bab ngilmu. Iya, Imam Yahya niku saderenge ngaji tengene Imam Malik niku sowan tengene Imam Malik saderengipun ngaos Imam Malik cerita cok biyen nanggone kene ku ana wong ngono ngaji nanggonku ngajine tenan monggo Mas iki kami monggo pirang niki Mas berapa ditenon Mas niki Mas ngaji ini tenanan jaman ben ono sano ngaji ini tenanan temri tapi dilalah karo Gusti Allah wong mau rong sampe bar ngaji karo Gusti Allah dipun pundhut akhire mah lah aku ku gak tau roh mayit sing apike kaya cah nom dadi mayit ini ku mencoro ora tenan mencoro wong-wong sing daerah Madinah niku kuwabeh melu ziarah kaya-kayaan nggone makame cah nom. Krana banget akeh wong-wong sing kaya-kayaan nggone makam kaya-kayaan takziah nggone cah nom mau, akhir kaleh raja kerajaan mriku dipun gilir. Ora oleh kaya-kayaan. Dadi momen daerah kene kuwi semua senenge sapa? Perwakilan iki kene iki, kowe kene iki perwakilan. Sampai kaya mergo akeh wong uyel-uyelan pengen hormat karo cah nom. Sing teko ulama-ulama gedhe, ku padahal sing ngaji cah nom biasa kaya ngono lho, bicara kudur rembes-rembes. Tapi ngaji tau bareng mati wajahe mencorot. Nah, setelah 3 hari dipun apa telung dinane wali Madinah ana wali Madinah niku ngipi ngipi ana ketemu cah nom numpak jaran kelawu jubahe apa sini serbane ijo medhun kolange
ambune wangi wajahe mencok. Wali mau sak durunge takon cah nom mau sing kabulut mau kon. Mbah, kula niku duwe derajat kaya ngene iki karo Gusti Allah ora krana mualim tugas, ora krana kiai ku mboten. Lah terus apa? Allahumma iku mulai ora ono kaya ngono. Cah nom mau kon. Setiap sabab aku ngaji, setiap sabab aku ngaji. Iku Allah munggah nang swarga, munggah derajatku pinten-pinten derajat. Tiga man sabab babu salat bar munggah nang derajate. Babu terbangan munggah nang derajat. Ana tak gawe terbangan. Bab tek-tek unggah kabeh karo nek ngilmu diunggahno derajat-derajat. Wis pirang-pirang bab tapi koyo ngono iku, Mbah. Derajat sing koyo ngono dhuwure karo Gusti Allah, aku dibanding koyo ngono gak sampe nuwai para ulama. Jadi ulama iku makome dhuwure karo karuan. Orang meluai senajan lu koyok ngono ku sih urung meluai derajate ulama. Ning krana Gusti Allah ku welas moho kasih sayang gede. Gusti Allah ku nyeluk malaikat kabeh ngendikan malaikat dicolok kabeh jong rungokno iki dadi keputusan sapa wae sing mati nalika mati wong mau lagi sinau bab sunah-sunahku utawa bab sunah-sunahe nabi utawa lagi ngaji nang arepe kiai terus gak kundhut seksekno iki dadi keputusan angkat derajate kaya ulama. Pokoke wong sing ngaji senajan ora pinter senajan gak paham ngaji mati derajate padha karo ulama. Iki seksekno iki ngendikane Gusti Allah. Tak ngomongan kok penak wae kok kadir iki wis penak ora paham lah wis penak. Kene sinau ngalor ngidul budal kanyepan kudanan. Kono wis ngetut gureni nek penak. Wong bodho iku paling be. Kok kaya waman ahabane kan seneng karo ulama. Mangane kapan manggon nang diwae sowan ulama niatono ngaji budal ganggu senajan niati sik ngaji pertama budal Mbah Roni ngaji sik senajan nduk bloro nyate utawa medan ora masalah lamun taban brebongko suara ya cara mangane kudu ngaku ngel. Akhirnya karo wali mau takon nek. Terus pangeran nambah karo awakmu nopo nek derajat. Jadi bar Allah dikan kaya ngono, kula niku dituntun nang gone halaqah. Halaqah niku nabi-nabi nang gone ulama-ulama. Terus pangeran nyatakan ngene. Hei para ulama, iki swarga. Awakmu wis tak ijini mlebu nang swarga. Iki ridoku, awakmu wis tak ridhoi, awakmu wis entuk ridhoku. Sok titeni nek dina kiamat wis kedadian. Kowe aja pisan-pisan mlebu nang gone swargaku sak durunge kowe nyafaati wong-wong sing mok senengi. Jadi mau cah rembes malu cah rembes. Karo Allah ngono. Kowe aja sok aja sampe pisan-pisan mlebu swarga. Sak durunge wong-wong sing mok senengi mok ceruke kabeh para swarga. Lah penak kowe. Sekarang glundeng nang ae maksiat ngalor ngidul glun. Ora terima sak ngono. Tur wong-wong sing njaluk syafaat karo awakmu. Caketono iki stempel kanggonku tanpa hisab mlebu swarga. Iku wong rembes ngaji urung iso lagek belajar ngaji mati. Gusti Allah ngendikan selajengipun
iki nuduhno, iki nuduhno ben kaulaku deroh kabeh. Ben kaulaku mripate deroh kabeh. Nek derajate wong sing golek ilmu luweh dhuwur timbang liyane. Jadi penting ana ulama berarti ngaji. Nggih, ora tok ulama diparani gara-gara pilih. Tapi yo gak roh ora kena ngono. Kadang-kadang ana calon marono ngene iki niate ngaji senajan sing metu njaluk duku. Kadang yo gak roh. Ngene gak roh aja suhu. Ya, paham nggih. Lah, mergo jaman semono niku akhire crito niku ngimpi niku tenggale kota Madinah tersebar. Sing asale santri-santri nang Madinah ora patek semangat ngaji, gak patek semangat belajar. Krono ana wali ngimpi ketemu ngono kuwi akhire daerah Madinah niku semangat do ngaji kan. Berarti bener Gusti Allah ngangkat wong sing duwe ilmu utawa wong sing lagi belajar ilmu mati bakal diangkat derajate padha karo ulama. Jadi ora usah kuwatir. Sampeyan ngono-ngono lah sing penting budal nanti niat ngaji, budal nanti niat ngaji ora kudu paham iku lho penake iki lho ora kudu paham. Lah sing kiai ini ngaruh sampe ngelun biasa. Derajate po? Aduh. Wis tak kain sombong to, nggih. Iku roh nate Gusti. Gusti Allah paling penane ngaji. Lah ngaji niku wajib. Kenapa wajib? Mergo ana dalile Iqra bismirabbikal ladzi khalaq. Iku perintah nggone Al-Qur'an. Iqra mane maca, maca manane ngaji. Nggih. Para mila niki tengene mriki dipun wajibno yajibu 'alal mukminin ayyuhibbul ulama. Wajib ing atase wong mukmin seneng karo ulama. Nek wis mok senengi, dilalah sampean pas seneng, pas niat ngaji, pas mati derajate padha karo ulama. Lah ulama niku derajate serong trak karo Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi, sahabat, lagi ulama. Rong trak trak. Saya kaya apa sing belum ngaji senajan udan kaya ngene, barokah kaya apa? Gak bisa dibayang. Makane wis ngene najan piye bilah najan pontok mimit tok pokoke niate derajate duh. Dicoba. Ambil apa mi. Ora apa-apa. Swarga gak bisa dibandingkan dengan iwabi. Wis mung tunggu karo kafe amin Allahumma.